Nanti Min. Hah? Itu nanti. Ati anu nyepil nang jaga culit. Oke. Boxer ya Mas tadi. Iya. Iya. Oh iki ya bagus guys. Yo Mas. Apa guys? Lagi jejet jaran keliru blok. Keliru bune keliru aku gimana? Oh iki jejet jaran. Penang malam. Oke. Halo, Bang. Tutorial jejet. Minggu kok. Rame ae, Pak. Ora tau ngak rame ae. Ada kalau jajan nih, bisa ambil jajan di peteren di jalanan rek. Ora ono sing gelem gawe, ya di apa? Didol. Sangat. Oh jajan apa bisa? Pakai apa bisa? Kamu kamu bener. Nyocot ae ketua ae gendeng. Ini yo tak kepit. Ini ya, Pak, tak kepit, Pak. Kepit gegermu. Ini tak kepit. Sopo ora opel? Lawan lo. Oh. Jadi jejet ini kan juga bisa coy. Tinggi anaknya loro, tinggi burung, raja. Utang dua. Lah nyunat nana beli nyunat tak beli. Coy. Guys, tak sipil no, caranya pange. Iya. Kalau kedek tuh dibukain tuh yopo. Yakin. Dadi mau numpaki sampean. Aku wis karo numpaki gedhek timbang numpaki sampean. Resiko. Sekaruan numpaki gedhek rek ora resiko digrebek. Tuh aku tiga bulan. Wah, on kemo wah. Ketemu saya kira alasan nih, ini jeda. Monggo, jenengan pira iki? Lek sing cilik regine 700.000. Waduh larang waduh. Ya larang berarti kan gak ada duit. Mau ngaku kula wingi tuh mbak namung selangkung ewu kok. Oke wis 20.000 ambek ambung ibuke apa? Sing gede. Oke, ibuke sing gede sing cilik oke. Oke, kapan Rene? Gak kuat, ya Allah. Kapan Rene dijogo iki pesenane? Kulit Ayo. bos. Tahun kan. Oke, tak tunggu. Kapanpun dirimu sanggup kesini menemui diriku. Tenan lho, Mbak, omahe ngendi, Mbak? Omahe ngendi, Mas? Ya, omahe ngendi, Mas?
Omahku ya iki sing tak geng yo iki omahku. Iya nih kok mas daerah ndi Mas ojo ngomong aku kaya soalnya. Ora ya omahku ya iki iki sing tak geni lungguh iki omahku. Omahku iki sing tak geni lungguh tak gawe jejet jaranan iki omahku. Piye sih maksudnya piye? Daerahe. Hah? Daerah. Ya daerah kene iki astagfirullahaladzim sik. Sik ta lah Mas. Oh, iya. Sampeyan ki maksudnya gini nih lho. Daerah ndi? Kulone Mas ya. Sore. Kulone omahe Fajar ambek etane omahe Pak Demanto, ro omahe Pak Demanto. Lho, lah iya. Ya daerah kono iku omahku, sampean lek ngerti. Lek kepengin ngerti omahku, sesuk lek wis teko, nomor WA-ne DM nang aku tak share lo gampang kan Hur? Apa Mas Doya? Ngono lho carane ngono. Asline simple, penak. Nomor WA kirim nang DM, engko tak share lo, kok ketemu omahku wis. Ora kate takon daerah ndi sih Mas? Omahe sampean ndi sih Mas? Ngono gak penting ngono ku langsung nomor WA share lo, mari wis. Aku gak penting Mas nomor WA. Sing penting duwe, sing Rekening kirim. ora iso, lek nomor rekening aku ora tau nggawe rekening, ora nggawe TF-TF-an, cash-cashan ae, langsung cash-cashan di kamar. Biasanya aku ngono. Hur temenan kuat lagi. Hur iki temenan kuat lagi kok. Oh, kuat iki. Coba kuat iki. Oke. Sekali. Omah sampean pun di. Jadi omah sampean pun. Omahku ora tak kuat yo. Oke, kamu membalas permintaanku. Terima kasih. Tahu. Aku lucu ya. Aduh enak ya suarane ketelek enak ya. Heeh. Asing ngono ya suarane lho. Heeh. Suarane iso enak ngono aduh rupane ya enak kali. Heeh. Iso ngono iki. Aduh. Rusak. Ayo. Salah sampean mang tekoni genah-genah. Oh iya. Yo. Kan sampean mang kan takone orang genah. Sampean mang takone orang genah ngono. Kok iku genah Pak sampean asalnya. Lah kan sampean takone asale tiyang pundi ora takon sing genah. Pak sing genah. Ngono jane ku ngono kuwi jane iki. Lho tiyang saya alhamdulillah. Ya alhamdulillah jenengan saya. Jenengan saya di boten iyo. Lah nggih, ngemis biasane nek mboten saya. Sampeyan kok lucu sih? Suarane satu. Emangnya sebenarnya ada menghibur aja. Oh iya. Sampeyan juga lucu banget, Pak. Jalan pipan dulu Pak. Mau aku beli mama dikai gratis ya Pak. Oke. Tak wae gratis, pokok nggak ambung kanan kiri. Lah piye kok gratis barang di dunia ini tidak ada yang gratis. Ya wis aku berarti ngomong itu bayar ayo. Oh iya, bayaro. Bayaro. Perhatikan ini ya. Coba ini. Boleh. Ono.
Iki. Masih jauh. Iya. Ada pendek-pendek ini. Tenan deh. Si bola, si bocah petualang, buat kakinya seperti kaki kijang, hap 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 hap, lompat maju menerjang, sembunyi di semak ilalang, hujan dan panas bukanlah halangan, laut gunung hutan tempat bermainnya, gajah lumba-lumba burung jadi temannya, bebas seperti anak panah lepas, berpetualang tak Kak ngono. Anu mau Mas, pupuku si abane yo cepek-cepek ku enak. Belajar, gak iso ibu. Apa-apa di blok e. Itu tak cek